Sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Mbok Prabu Duryudana arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake. Anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Apa iki kanggo para Begawan Baworsari? Dasar kepara nyata. Lho, kita mboya basa lan panjenengan ulun. Ulun diwaning para dewa teka kita mboya basa. Apa kita bakal entuk sot saka panjenengan ulun? Pripun? Entuk pot. Entuk sot. Soto. Wah. Mboya paketo. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula madheg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun idin saking Dinas Pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken. Ulun ingkang bakal ngendhake kelawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo menawi panjenengan ngersakaken wonten sak pinggiring wana wonten satunggiling pertapan ingkang keladu asri lamun dinulu ingkang winastan pertapan tebing miring sinten ingkang lenggah madaning pertapan kejawi madeg brahmana ugi madeg tabib menika ingkang peparap Sang Begawan Baworsari limpating panggraita wasis waskiteng esti nadyan keladuk wani kurang geduga bejul kumarucul parandene titis pangandikane sajetane dadi sasedyane ana nedeng winong wong dewane risa juga lenggah madaning pertapan sinebut sangganing para cantrik mangli jejagan indung-indung ulu guntung datan kantun pisawanipun cantrik ingkang cinaket nenggih
Pandhita ing Kendali Sada Begawan Anoman. Riwusnya mulat sawanipun ingkang abdi cantrik Anoman. Sigra murwani pangandikan Sang Begawan Bawursari dadi kumangrujining pangandikan dening kababaring lisan. Darajating mraja kawuryan mus sanyaruri Aurora mangrehing ing ukara karana tanpa patupi Atilar Silastuti Sujono Sarjono kelu kalulun kala tida Arjaka blah iblis. Lanat padha jek-jekan. Saking siswa cantrik manguyu jejanggan sing padha caket karo aku, ora ana sing tak caketake jaba mung Anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP. Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Padha raja sapraptamu. Sembrono Senggono tansah pinaning kawidadan ing sambi kula sawanipun ing abdi pun Anoman kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban tak tampa ndadekake jimat janjane aku ki ya ora madheg pendhita janjane aku ya ora madheg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat wingi kae ana wong kena kampak gulune wis kiwir-kiwir gawa mrene tak tambani dadi lan patine sumebar warata nek pancen lek ku nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil merga nek mari ra urung wong kuwi cacat mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat akhirnya aku dadi sawijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing tak dadi gumunane atiku man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertapan Kendali Sada. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetheke ilmuku, jero cetheke kawruhku.
Ning sebab apa kowe kok swita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pamunten penemban. Kula swita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun Ambrahmana utawi madheg pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe iki mawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten saged dipun gayu dening sinten nggih mawon. Utawi mboten saged dipun kembali dening sinten nggih mawon. Nanging wonten ugi sawijining Brahmana ingkang sampun dangu Ambrahmana nanging ilmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ilmu apa-apa lho, Man. Aku ki blas ora duwe ilmu sing iso migunani ya ming ngelmuku iki sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicake ya ora apik. Inggih. Ning nek dicake ya iso dienggo sangu urip ning alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Ngono kuwi iki ketoke dadi sepeleke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis dadi sepeleke. Inggih. Sapa pautang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepeleke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepeleke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Nah kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana padang iki nglakonana sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketitik ala ketara kuwi wong tumindak ala iki didelikna kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi mung hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke mung hal sepele, terus wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok ndhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala ki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kureping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ah, ora usah ndak perlu enggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadaning ing dias. Iki malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni. Migunani tumraping liyan. Lho karo kaya ngono kuwi ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe ning arepan alam padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mengkaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah dadak kepiye-kepiye apa wis tembung apa? Tuturi andayani. Lho, kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking sang penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kowe pepetinganing jalma, unusaning titah. Ngono aku gelem mejang sastra cetha paripurning wangsit.
Sastra Jendra Pangruwating Diyu kawruh panunggal sangkan paraning dumadi kawruh kasampurnan. Wo ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti sanes kersanipun iki lho bojone si sapa? Bojone Wisrawa iki Sukesi. Dewi Sukesi mbiyen gone nampa aji sastra Jendra Ayuningrat Pangruwating Diyu. Sinartan blendenging katresnan. Mula terus ora tresna karo Prabu sapa? Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa. Monggo Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah Wisrawa nalika semana ya kena dampaking sastra Jendra Ayuningrat Pangruwating Diyu. Pendhita sing ora ngerti ketel-kelepetan dedosan kena dayaning sastra Jendra temang lumpruk tanpa daya. Calon mantu dipek dhewe. Mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih. Kok anak-anak Rawana. Inggih. Ingkang bajeng menika Rawana. Heeh. Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukesi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Paham? Inggih. Ngertos penemban. Nah, mula aja sok sembarangan, main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kentir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku kok urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe tementel apa-apa ngelmu apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Nek cara mbiyen kowe wis paling mung dilatih Pak Buletus. Apa Pak Buletus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu, jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten meremban. Lelu. Lah. Angel to? Menapa menika? Telek nang ngalu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Tekan petrabahan iki tau to percobaan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng don. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo ndandut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula suwita kaliyan pendhita ingkang sajaipun geculku maruja namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arep guyon ning tetep mengandung ilmu rasa kepenake dhewe. Inggih, inggih. Man, wonten dawuh. Aku jane iki arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki tak arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, kowe lah caki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayaku ngelih kowe aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayaku ngelih. Inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih. Iki kowe ra sampe melu-melu nek dayaku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayaku ngargai rame pertapan tebing miring ngene. Inggih. Kok naminipun tebing miring? Sakarepku kok rewel.
Sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora? Inggih, inggih. Engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora sampe melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ih, ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayaipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene, tak tonton saka epek-epekku. Iki ketoke sing teko iki bangsa Nerpati. Utawa bangsa Piyai. Ning arep dikaya apa nek piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ih, ngestaken dawuh. Kena mundur-mundur. Ih, ngestaken dawuh penembakan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping matu. Ngajaping matu sarining gawang ing dereng ngantos paripun sami Mbalaksana asarurawipun Begawan Dunapati harus ingkang dumrujug tanpa lapan karya cingak sang Peremban Bawursari. Sabar Bapak Peremban. Saking semangate sawise nampa amplom. Aku mau direm karep terus-terusan diantenan. Oh, lele kodhok blekudu selalu kimbal Cemarante. Dipate, pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring iki lha kok lho, niki kok mboten pangling nika. Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rek. Menika ora kadidene Ponokawan Bagong to menika? Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Lah murite ya akeh men. Wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang anjuk ana ing pertapan kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Bawursari. Iya, wong kali nyandang ya iso ora pokra. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita kok mung kudung cawet kaya ngono ki ora piye. Aja sembrono apa kowe. Iki lentok nang ngendi? Aduh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar-ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula tri mresani kanthi Permana Jati. Lho. Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene. Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene. Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dadi madheg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadèrèngipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembukan ape-ape kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekana pati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur. Kuwi gatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka.
ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangino. Dateng kula anggen lumapan wonten ing pertapan tebing miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti yen to praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nang aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinun Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun nonton 3 sasi anak Sinun Prabu Duryudana berolahraga. Nandhang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kok sing ditembukan karo piyayi kok misak kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandhang roga kuwi lara. Lara. Mangke nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerahe Sinun Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madhep pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula wektu dina iki sawanku utawa praptaku utawa rawuhku ning pertapan tebing miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dan dene ora. Oh, yen ngapa kudu bakalan Durna meksa karo begawan sapa jenengmu? Bawarsari. Bawarsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi serono tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincong sikilmu Panakawan. Kagat risang kapirang uri nangkul kinambet kambet dosang reknaning bawana ya situ kang walang ati nang ngono rawuh nang kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Prabu Duryudana arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunem sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Cetha nek Kurawa gawe kisruh pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Suwita, lahir batos. Mangkatonan. Nggih, ngestaken dawuh. Kurawa dundurke nek iso, nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh penemban. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya
nang kono magawe gelarira wang-wang. Oh. Anoman sing betengi Begawan Bawursari. Dasar para nyata karo Tomarmu. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku yang bakal meksa bali ning para Sata Kurawa. Wah, ladalah. Yen ngono wani karo sing kawedene apamu. Ora minggat arep tebak dadamu ngene markaning patimu sing ngolina prapting lalis karto karmu. Semarante hawela. Wis ora karo-karuan Dipate. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sar-saran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani Duduri liya dina pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa teng.
Rano semobang wangarono katinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sagetar kene dungane kongkong Kakang Radu Kakang Resi Kanika Putra merkensong Warudaya menapidi jagat geger kalebet kayiwangan katraking gawa panas krana kawontenanipun pandhita anyar katon inggih mapan wonten ing pertapan tebing miring ingkang nggelar kawruh Santamakata para kawula miwah para satriya lan para brahmana ingkang samya sumuya dhateng pangrahipun Sang Begawan Bawur Sari malah raos ing manah kula kumacelu kaselak lan kepengin kados-dos menapa ta pewujudanipun Begawan Bawur Sari teka ngewak-ewakaken jagat Kakang Rada nyatlangening kalangiwan gelar pandan moncar Dinoner kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasaring mongso kakatika menawi telah menganten monggo di kula derekaken monggo Kakang Ratu Jangkan sing langit kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gandrung Mas Tunomo sidam sekaring bawuno langgeng apa iki nganggo para Begawan Bawur Sari dasar kepara nyata lho kita mboya basa lan panjenengan ulun diwaning para dewa teka kita mboya basa apa kita bakal entuk saka panjenengan ulun pripun entuk pot entuk soto wah mboya paketo sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun nuwun sewu Bu Kulun kula madheg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon lan kula sampun nyuwun izin saking dinas pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumrap-maraping masyarakat kathah nek kula ajeng
nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa kula manut kok dipun singkiraken ulun ingkang bakal ngindhake lawan jeneng kita Bagong. Wah monggo menawi panjenengan ngersakaken mekaten. Mula Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Usik lagi kok Bagong malah kudu nganduk ngapa ta iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing goro-goro awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok ditiuke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku mongko le ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wo lah mongko Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ngarep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Kowe sapa, Plemban? Begawan Sidik Wajon. Sidik Wajono sapa? Anu Begawan Bawor Sari. Konane aku. Nek aku Bawor Sari tak ganti jeneng Begawan Gendro Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang badar kuwi aleman cah kuwi ora. Kowe iki lak Bagong to. Us. Ngawu gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendro Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangka-jangka rasane. Awak wis ketone Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karepmu piye? Kowe ra kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari-lari lah. 12 le omong Semar. Lari-lari kok lari-lari lah. Karepmu piye kowe iki Panakawan ya Panakawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora. Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra tak. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Kok kaya piye? Padha sektine, Nek. Padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Kok ora kobong? Rokokku sing kobong. Kapokmu kapan kowe? Jare ra tokeke wondo. Wis Pak gek ceket-ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anakku kowe. Pak, waduh wis. Wis. Lah kok lemu ampuh kok mung nganggo anduk kuwi jane lemu entuk nendi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur wit dapur ampring kono. Bagong, rasa golek iwak, nyotakne popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya ya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan
Nek angkringan mangan ya apa-apa nek bar mangan kok tangga kudung ora mbayar, Pak. Pak, gareng kok ana suarane? Kok ora ana rupane? Truk. Reng, kowe iki nang ndi? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nang ndi? Pak. Bagong. Lah, tenan lah. Gareng iso ilang to mergo bapakku. Ilang matamu. Apa? Kruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Lah iku tak nek ngarepe bakul iki malah muni ngopo mencicil Mas ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kondene ya. Salinane. Pripun Mas? Kowe wis rampung nek nyambut gawe. Aku wis leren nek dadi pendhita. Lakon kok ming opok wewe. Sing nanggap ya ming bolos enak iki Kambas. Angger dikai gayeng-gayengan ngene iki ra seneng ra jamak-jamak. Kowe ganti ya. Wis aku dawuh, Mas. Well, mantuku wedok to. Iki Rama. Wah, bojone Bu Agung kaya bakoh ngono. Gileleng iki, Tru. Iki meceli kayu barang nang omah. Meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku ora mulai awakku resik kan aku ora tau nyambut gawe. Ha iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo Dik, mulai yo Dik tak terke yo. Mulai dhewe wae. Petro ya arep macem-macem terke-terke. Yaine iki rawan. Rawan apa? Kowe iki kuwi sing bebayane kok. Iso tak tabrak tenan kowe. Rem modal e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih. Kula tak wangsul. Wis kono hati-hati. Lihat sing peteng. Lho. Sing padang, heeh. Enten nek protelon. Padange ra krungu aku. Arep ngopo nang protelon kowe? Kon gajul kala menjengmu ya. Apa? Wong kok kaya ngono lho. Lah terus iki garis besare piye, Pak? Aku ya bingung, Pak. Ya wis 2 jam apa? Heeh. Apa mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing werna-werna. Iya. Sing serine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Climene ya wis ngene iki sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial. Aja digawe gelo. Men tresno karo wayang, wiwitan tresno karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresno karo liyane, tresno karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan. Rasa. Kagem Semar. Wis ora usah ditepuk tangan. Aneh-aneh werna-werna. Ngono ya, Pak? Heeh. Muga-muga ya langgeng sak terus-teruse. Climen ki fleksibel, Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing guyon-guyonan, tinggal memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak kanca, Pak. Iya, bagus. Tinggal iklan ya oke. Mula ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo kula aturi ngisi kanthi wayang Climen. Sedaya saged sae samudayanipun. Paripurna wit sekar
Dek, mencah pipi ndak leh. Mencah pipi. Ini ora cukup tak? Ya ora. Ayo cukup dipencah sih tak? Oleh. Aja nek cukup.
Ebeni kuwi. Wis duite burung. Nek Beni juga sitok. Heh? Heh, Nek Tina lho jero sitok sing di sini papat lho. sing ndi? Iki ning jero kono sing tak kresek dhewe sini papat. Iki. Iya. Kira ngedur mau, tak parah no. Gede. Coba lho. Pernah bang? Soalnya teko, teko. Gede amar nyukup nih. Ngapain sitok? Mak, ini kono mulai mabuk sore. Apa? Apa mana apa ini? Apa? Dibalesi. Walian ae Mas ngono ki. Jajal walian. Lha iku dijajal ki kok nyetrem neh aku kae. Anu nae dan paranane pasak longgarmu kapan? Oke, lah ngono. Setrem kok dijajal piye aku ngono.
balik. Ipet. Kok lho iya. Iya. Ya aku ngedit ngene. Musuh solar alon-alon biar dia belakang tuku ngopi. Lah nek kan cuman belian karo pacar. Ayo kan pacar e. Jadi suge. Ya engko gawanane paci. Iya kok bener ngono. Ayo ngomong. Ah. Enggak bisa nek. Iya aku lho. Kayak kowe iki. Iya. Piye? Ning tuku ndi lho? Kuwono. Iya ning Bendungan. Aku kan ndak roh, aku kan klipannya kan roh deke, malah sing roh kae lho, jadi guya-guyu roh aku. Teko aku mau tak man. Sing roh dhisik aku ndak open. Iku kok iki beli ra ngono. Heeh. Lah kene aku suwi aku. Wes. Gila pemaku ah. Wedok ki robin ngono lemu. Gawanane paci lho. Medanan terus. Ya ora ya ruh. Gawanane paci lho. Yo. Ayo lho. Anu Iki ndak ora makel. ayu tapi anu Manis. bocah iki Ndak ora malai ngono ya, ndak malai ngono. Ki ndak maca. Iya. Piye to yo. Biasa ngono lho kok iki. Mbuh. Gila Kalau karena pakai pelingan itu jarang kalau tahu betul. Pelingan. Ini beli wae aku. ngono ya. Iya. Ini sing kata sing kulo. Ya Allah, Mbak, aja ngono aja. Ini masuk beli. Ini sembal. Ngono ning dhuwur ya. Iya. Anu lho mergo kok Waduh enek tak ning kipan ini. Nang atas lho lho, jero. Gosong sarane kuwi kena geni lho. Sing nyenggol kan sini iki. Kena wene wong kesolot geni lho wene iki. Ya ambean ora dibenani bahaya. Terus-terus ada ngomboban ngono kadang Jangan ini serem ya. banyune apa ngono. Lho kesane banyu lho. Nurut yang selalu ya. Wangi ya. Ya pemamangane mang lagu ngecepne sing kan sing tak cepet adur sing keler aku. Kita ancep nek genten ning gonder. Anu ning dur apa? Yang dur mesin cuci, mamane kan ning dur kulkas. Baca tak leh nyang jobo kan rata kok, tak gawa. Yang Terus mesin cuci mana? ancep ning mesin cuci. Mana telepon wae. Trom ra Terus mau. Iki kakak rumah mburi wae termong apa aku. Jajal wali anu mas. Terus mau dijajal ya ramane aku ngono. Anu saya lek longgar sampean. bisa kan. Ambil ini yang pelak kalau mau siap. Den. Oh, enggak. Jaket. Guya, guya tingkat ribut yang poncotan. Guya ki sopong. Paling kemangnya kasihnya dia mau penak ning sorma lho. Bocahmu kena ijo isin nane. Bocah dia munggah main yo rasu iki mulih to. Ah, yo suwi ya wis katak kali anu kok. Aduh munggah kan. Seneng lingkar ngono. Ngali bangku yang dikorone itu sing wedok dipoto. Ya udah, menurut dia apaan gitu kaya belian ngono iki. Gumbale apa diberne ngono apa macaran duwe ya. Gumbal iku ge piser to. Berarti Iki bapakane sesuk kadang lek beli-belian ranggo motor
Ya mapak nggo rebone kuwi ngene. Penting gombale lho Mas. Pawakane Didi iki sugih pawakane Ratna. Iya wis ora santet ngombani. Sopo tau itu ora oke. Sik aku tak pasti ora ngaku wong sugih kaya ning film-film ngono lah. Jere Dela, apa deh? Jere Dela lihat tuh ya. Ngetes kesetiaan. Ngetes kesetiaan jere Dela. Itu tok. Bapak kan ngono. Kalau aku jadi dia kan ya tetap ngeluar. Iya ya Pak, ngetes kesetiaan. Iya. Ya tetap melarat kok tidak semajanan. Sik jukune sukete bapak ngono. Ya kaya ning film TV ngono kae yo bakul sate sing bakul mie yang ana wong Kesetiaan. mergo mlayu wong omah. Ya gimana ini? Kok ini? Ya kan ini. Oh iya. Kok ning jungki. Sujune kok ijo lho kok ini. Kebetulan pilekmu mari. Gregesen lha kok mari to ngono ki. Awakmu ndak Anu terus bakterine kaget ninggalan kemarin. Langsung mate. ya mergo kaget kuwi. Oleh kesip. Ora aku iki Pak pacak hukum jerone. Kalau kok dek keju kabeh ini. Nyapu. Nek ora usah aduh sila iki. Lagi ngletak. Ngletak lah ora barne sila kok. Barne karo kuwi. Tapi dia sing njobo. Ora teko kabel lek kok nggon kulkas. Indahnya. Ndul mesin cuci. Tak cetak ning kono kae, barang tak trot-trot kok nyapu kok mandek. Terus waduh kena kok. Barang aku kan tak kenceng nih lho. Riyet. Tak kipat ning tanganku. Waduh. Akhirnya terbah. Bahaya iki aku iki banyu wae ngene. Sini dibuntu. Ya mau ditelepon Kang Win bolak-balik ning HP ku maki kok tak tolak. Arep tak angkat cuma iki kleru tak tulek ya. Ya aku maksudnya ki Telepon balik ora kene. dijumuk iki umbah-umbah aku ya aku kan ngono. Wis nyetrem aku ae sing nyetrem wis aku. Mang esuk kon jajal lho, Ki. Jajal anu Mas. Lek dingi bantu wong tak resik-resik anu bareng. Ya dingi jajal wis kena ya wis kena lho Pak. Ya kok ati lamun tak jajal ya aku sing terus. Lah yo bayangne engko nek kok jupuk iki aku rene kok jupuk. Iya jelas kan kok suwet tak sekual sekli ngono lah itu. Dari ngono. Kowe kesetruan kancane. Tak telepon ngono. Nyetrum. Maksudnya karo gue yang tukang jadi kaya, gue gak ada boba. Aku cukup. Gulai, iya ngomongin gulai. Kok masak. Nggak ini, wah. Itu mau ngasih ngomongin kuku ini. Jadi ana sing gandeng ya. Kaya sanyo ning dhuwur dhisik iya ta. Anu lho kuwi. Terane apa jenenge enek sing nemplok nang bodi lho kuwi. Komparane. Jeno. Berapa ya setrum gede kuwi ya kita berapa. Iki kaku iki lho. Kuwi karena kena kejomot bani kejomot kuwi. Tes ngono. Cuma aku ki ora rasane kayak tak ngono. Aku iki lungguh ning kursi. Gacon nyetrum. Panen aku. Di tanggal kuyutan Mas. Tenang lho.
ning anu ning Uncok. Kowe mengko ono. Itu puntiknya ini kira mancing kayak ono ngene iki lho. Kowe itu katokan ngene akeh ning panggung ngono. Sing mancing mana ono kabeh. Ning Thailand ini lihat lah. Nek diusar niki adem sambil berprint. Sisi panas. Enggak sesi panas, sore panas. Kuwi iki sing ya ora sing panas banget kuwi sing Abang ya panas. Aku kan gak dihotin krike anu keton. apa sing panas iki iki? Panas. Abang. Tapi ya nek ning tato adem jadi ya deh. Yo, tapi kan dikit kan ada asli sih. Lara semut-semut ngono kuwi koyo jarum ngono. Jaro karo adem ning panas iku. Karena sisa-sisa ngono. Itu kan ngopi puwen lho menurutku. Untuk motor kita yang jamu bertanggung bayar mau surat belas. Wih, dia yang berlingkur iki. Ini jamu ya pok ngambun gitu. Iya. Sebenarnya ini putih. Piro? Lu lu itu Gue terakhirnya dia masuk itu loh. ngeternya TV gitu. Nah, ini kalau TV ya. Yang buat di party ini gini. Suka ya? Bisa aku gue mah tuh kita umbahan ini cacah ya sekarang. Dengan uang guys gemeter soalnya ning gegening dulu. Pas madeg dalam Urutane sampai gede banget kan gitu kan kayak combo banget. Belane eneng dalek sak kuwi saka teko kuwi. Liar lah goreng. Tanya anu kuwi lah. Apa? Kuwi lho sing puru ning dalan dudunan kan ning Tekendalan Armeden kan Enison kuwi. Tane kuwi sing duwe genset pertama sing di genset wong kuwi malan. Iya Ndok dong. pondok. Emang kayak gantung deh, iya. Iya. Wah ndok kok Sapi iki tenan eneng lho diterapke gitu pinggir caket karo dalan eneng lah sak ket kuwi teko kono kae luweh. Ning anu kuwi to. Ning pinggir kali. Dhuwur kotak ngono kan Kuwi iki. Kuwi lho. Ning bardalan iki. Arep lingkungan ning Yuraning puru lho ngono iki jenenge. Suro sama Puru. Ini puru sik jebret. wis suro. Di suro sama kono. Udu berarti. Sasa yo anu tuku. Goreng. Pro Pro Kaya ora kecat ta kemeng boke iki. Kecat ora mung yo tak tahu. Kaya ora iki. Enak sing ora iki yo. sampai esis. Ulu ngatek kabeh iki. Wong kowe kocoke tak tetep kabeh to kowe. Iya. Terus. Montor juga anu iya pas Agustusan. Wis Agustus ya. Agustus. Metu karo Riko. Montor iki sak tutup bleng sak asing kon panas. Kena son anu. Karena apa ya? Deng motor. Ki macet. Ono ora unjul wong kutho Yoga. Kuwi ora oke. Wis. Amar iki ngono kuwi. Tak omongi,
audiomu rada entah. Golekno anu Fenix apa ku jenenge. Opo kan sing domo. Canggih. Ya langsung digolekne lah amar. Aplikasi ngono ya. Iya aplikasi kaya Equalizer ngono lho. Nah, dari aplikasi bonding kok. Ndi yo. Maksudnya kira ana aplikasi kan ora Dadak diliwatne kuwi kan ngono. ora tuku maksudnya. Mater nginstalin Fenix. Ya digolek gitu tutorial si Amar. Makane Amar waktu aku motherboardku kan eneng koyo gawane soundcard ngono to, Pak. Anu motherboardku. Dadi suarane rada penak masih rada entah. Gambar aja dipikir ini sik gambar kalem-kalem suarane. Mergane kan wong dirungokne di salon ngono kuwi. Mungkin tak duduk aja jajal anu nyetelo anu uyah moto anu. Ah, tuh ricik banget. Suarane iya aku roh kan. Tapi arep takok yo isin yo iye. Kan nyawa. Genep suarane. Barangnya muni. Jadi apa? Ngar golek bis lho. Jalan. Penuh lho yo yang parah. Heboh. Dulu story ning anu ning HP tante. Ning HP tante lho. Mbak Mur. Wong telahan anu lah. Mesti sate karo mesti. Ya boleh Mbak Mo. Iya nyate. Alhamdulillah piye. Piye to? Alhamdulillah hari ini dapat daging. Alhamdulillah. Hari ini dapat daging. Alhamdulillah dapat daging. Sampai kita. Bubur bertahu bulan. Tai dhewe lah. Wong bak tahu bulan diburu merah candak. Iki mau bakul tai apa bakul. Agak ditututi di tim-tim komburi ngono mandek.